mandeg, mandeg hati-hati. Ho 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 wis mandeg wis. Mandeg, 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 mandeg. Hati-hati, hati-hati. Iki ana barisan nyaketi Tegal Guru Kasetro. Iki ana barisan, barisan sapa? Iki barisaning Pandhawa. Saka Pesanggran Glagah tinulu nampa ngemban dawuh timbaraning Gusti Ayuwara Sri Kandiki nen tata-tata mbok menawa Kurawa ngetoni Senopati. Ora lidhok ujaring wong adablok. Iki ana barisan, barisaning para sata Kurawa, iki genderane gendera Kurawa. Aja ngawur. Iki ora niat bakal mapanen Tegal Guru Kasetro. Iki arep ngombyong Senopati Prabu Gardapati lan Wersaya. Haes ora iso. Barisan liwat Kurusetra tetep tak anggap kuwi barisaning Kurawa. Wah, jan iki kok malah salin perkara. Ora perkara salin perkara. Iki perkarane wong perang ora sandak dadak solan salin. Butuhe Kurawa neng kene tak anggap kuwi wis ngetoni Senopati. Aja ngawur, aja ngawur. Sik iki dirembug, dirembug sik. Kene-kene aku sing tuwa tak rembug kuwi tak kandhani yo. Iki barisane ora barisan perang ning ngombyong Senopati. Ya kuwi Prabu Gardapati lan Prabu Wersaya. Lah kok dadak liwat Tegal Kurusetra? Lah dalane ping kene kok. Nek kowe liwat Tegal Kurusetra tak anggap kowe wis maju perang. Wae, iki ora arep maju perang. Gelo sawangan tombake sira dibungkus. Iki tombake wis ana sarunge dhewe-dhewe iki ora jenenge ora samata ing gati sawijining diri. Pokoke dawuh Gusti Ayu Wara Srikandhi sapa sing neng Tegal Guru Kasetra dianggap kowe mungsuh. Arep wong nganggo pawadan apa wae kudu di singkirake lan diundurake. Wela malah perkara iki malah perkara beda. Wis ora perkara beda. Iki nggone wong perang. Iki nggone wong perang dudu nggone wong liwat barisan pawe gundule atos. Iki anggepmu tok nggo apa iki? Gene iki ngene lho tak kandhani tak kandhani. Iki kandhane apa? Eh kanca gepok perang gepok ae. Glondeng krumyang glondeng. Ya apa sing mak glondeng kuwi tambur. Kakang Dimas Setyaki wonten timbalaning ngadhawuh Kakang Mbok misi dhatinge ngrayipun Setyaki sawise satata nggon ngadhep ngarsaning Mbak Ayumu aku padha harjo sak praptamu Dimas tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk tobat to tak tampa ora liwat pangestune Mbak Ayumu wae tampan ana kula wendhinga jimat paripindayan ning kasantosan. Kakang Pati Udawa padha Harjo nuninggih Gusti Ayu wilujeng niring sami kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa tipus padha-padha Kakang Udawa prayogana nggon mung adhep ning Pesanggran Glagah Tinulu li sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu ing Madukara Kakang Semar padha Harjo wilujeng niring sami kula Ndara Ayu bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar ndak tampa pangestu tampan ana ya Kakang. Nggih, kula pundi nggo jimat paripindayan ning kasantosan. Nala garing prayogana. Sampun boten kirang prayogi Ndara Ayu. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya tak tampa pangestu tampan ana Petro prayogana. Nun nggih. Wilujeng niring sambikala sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu. Iya Petro. Bagong prayogana.
Sampun mboten kirang prayogi Gusti Ayu. Iya, Bagong. Kowe ngopo Bagong kok uwat-uwet tanganmu? Niki enten wong keblasuk Gusti Ayu. Atuh banget keblasuk piye? Nyuwun lagu. Atuh banget, Mas. Iki dudu papane wayangan seneng-seneng Bagong. Nggih, niki pun diamplopi lumayan nonton gangsal atus e. Ya kono yen kowe arep menehi lagu kono aja nang kene. Mboten kula ajeng ten mriki mawon. Ora nganggo. Seneng-seneng kaya biasane ya, Gong. Lakone, Truk. Heeh. Lakone Bratayuda. Iya. Ora nganggo limbok cangkek, engko lagi nembang gubuk asmara cangkeke kepanah ndase. Iya. Malah modar. Suasana peperangan kok. Ha iya, ya pancen tur dasare nek tradisine ya ngene iki. Ya iso diparingi sithik ning goro-goro ning ora akeh. Aku biasanya malah ora nganggo goro-goro, ora nganggo limbukan, terus lakon sewengi. Oh ngono ya. Heeh. Dadi lakone ora pedhot dalan, rasane men ora ilang. Rasane iki rasa perang e. Ha iya, iya. Batu-batu pas minggi takon sklima wae le ngomong kok banget, Bagong. Meneng odise. Oh nggih, nggih. Ha mboten ngomong sampean ndian. Kowe yang gremune dinehi kelodangan sithik, le omong akeh banget. Ayo nyon ngapura. Heeh. Tru. Hmm. Kowe nek upama ndek bojo kaya Ndara Sri Kandine kowe. Wis ayu, gelem gelut. Aku malah emoh ngono. Malah ngrekoso. Ayo ana masalah. Batu-batu, Pak. Sapa Kang Mas sapa sing marek labrake modar malah. Malah aku mbayangke terus mbayangke apa ya. Ambangane nganggur. Ha iya. Ambangane pikirane aku ki nek ora ngono ki nganu e, tom-tomen mripatku ki. Tom-tomen apa? Tom-tomen ledo kepruk-keprukan nang peperangan. Ha kowe ora ndelok kok. Heeh. Anggre godho kena nggon sirah cus prot. Wong e langsung mati. Kanu kena panah gondodo slep wonge mati. Wah aku nganu lho. Apa jenenge iki? Saruma. Apa? Kuwi lho sing tom-toman lho. Zarima. Ah. Trauma. Heeh. Trauma. Heeh. Mulane tanggo mbayangke sing seneng-seneng ki terus aku ki mangan barang ora kolu lho, Truk. Lho kok iso? Heeh, ora ana lawuhe. Tak kira nek perkara le trauma kuwi perkara ora ana lawuhe nek aku ya ora kolu. Bagong dalem. Meneng dhisik. Nggih, ngertakaken dawuh nggih nggo selingan mbane senapeng sepaneng. Setyaki wonten timbalan. Gido penggaliku bingung rasaku mun ku ngantu-antu marang kunduring Pangeran Arjuna. Nggone nalika semana ngembari marang Senopati Ngestina ya kuwi Prabu Warsaya. Kelawan Kakang Mas Yodipati nggone madeg Senopati uga. Ayun-ayunan kelawan Prabu Gardapati nanging lakon jebul. Ora padha ngandhake marang pitung kasih Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati supaya aja nganti adoh-adoh kelawan Tegal Kuru Kasetra lan aja nganti ninggal marang para prajurit negara Ngamarta. Nanging tinemune nganti dumugi tekan dina iki lah kok durung kondur marang pesanggrahan Matobat-tobat. Kuwatir ngrasaku yen to nganti mengko Kurawa ngetoni Senopati banjur sapa ing bakal dadi agul-aguling prajurit saka para Pandhawa Setyaki. Nuwun sewu, Kakang Mbok. Nadyan ingkang rayipun Setyaki menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan kula mboten badhe mingkuh. Bebasan sampun ngantos namung dumugi ing pejah. Nadyan dados ndeking pengamun namun lebur tumpur kuwandanipun ingkang rayi kula ikhlas. Kinaryo bebanten tabuk tawuring kemenangan ing pepundhen kula para Pandhawa. Batu-batu, aku percaya. Nang apa ya mung cukup sira Dimas Garba Ruji dhewe. Mung kawilanganing Senopati Kurawa kuwi pirang-pirang. Senopati Kurawa kuwi ingkang digdaya Sekti Mahambara. Kuwi akeh wilangane. Yen to mung Dimas Tyaki dhewe apa dene Kakang Udawa. Tan wurunga bakal ngendelong barisaning Pandhawa Dimas. Pun sewu Gusti Ayu. Nadaning abdi pun Udawa semanten ugi
kula sampun prasetyo mboten badhe kula mingkuh dhateng kewajiban menika. Kula ikhlasaken nyawa kula uncat saking raga kangge kemenanganing para Pandhawa supados jagat menika tentrem sirnaning angkara murka. Inggih menika para Kurawa, Gusti Ayu. Tobat, tobat. Ngaturake panuwun Kakang Udawa, kasinggihan mekaten. Kejaba Setyaki lan Kakang Pati Udawa isih ana pangarep-arep sebab tumrap aku sing madeg Senopati ku ora mung para priyagung, nanging klebu panakawan iku upama gelem masrake jiwa. Pati uripe marang para Pandhawa ya bakal ditampa gandeng Pangeran Arjuna ya urung kondur marang pesanggrahan. Nek kula wis tuwa ajeng napa? Upama kula mati kula ya ikhlas. Dene sing gelem do perang niku nggih anak-anak kula niki. Sing ngomong sapa semar kene ngomong ora. Anakku cilik-cilik e kon perang. Kowe iki mbelanono ndaramu Pandhawa. Mbela ya mbela nek ora ya nganggo pikiran ora kon jur anake disorohke kon perang. Petro kae sing gagah. Ata Tru? Ngopo? Iki nek Kurawa ngetoni Senopati, Ndara Janaka urung kondur, Ndara Werku Ndara urung kondur, kowe barang arep didapuk lho, Tru. Aku po? Perang ki ora kudu maju perang, Reng. Lho, perang ki kowe nek karo aku ning mburi, gaweke unjukan para pejuang-pejuangku ya termasuk berjuang. Lah, gaweane dhewe, gaweke unjukan para pejuang-pejuang kuwi, para satrio-satrio Senopati kuwi. Lah nek aku won perang aku iso apa wong aku kesektene ora duwe kok. Sing ampuh dhewe sing tangane iso murup abang ki iki lho, iki. Kuwi beda lakon, Tru. Kebiasane kowe nek pamer kae, tanganku murup abang, tamake gunung iso jugruk. Ha kene sediakno. Tak tamanane rumangsane ra. Ora usah rasa, dhewe ya ning mburi wae mbantu njukuke pusaka. Jukuke apa ta apa ngono lho, ora kok apa-apa njur panakawan kok kon perang. Tobat-tobat, nadyan panakawan ya di entokke yen kok kepengin maju Senopati. Ah saeng-aeng, mengke sing gara-gara sapa? Ayo tak takon. Sing nembang Rambate Rata ayo lho bener sapa? Awak ming alasane kok ming perkara nembang. Weh, nek ora aku ora gayeng lho. Tenan ora aku ora iso lucu. Walah gayamu kok ora. Rumangsane aku ki maskot e. Nemen kan nek ora ana gareng kowe ora masalah, ora ana semari ora masalah. Nek ora ana Bagong ditakokke, yakin. Apa iya do mong yo aku ki termasuk apa ya? Nek carane wong menungsa biasa ki artis. Waduh. Aku ya wis sekelas karo Roy Markus, Roy Martin. Ora ngerti iku. Ora ngerti jenenge artis kok Roy Markus iso apa. Udune ya udu Roy Martin. Nah iya. Nek tumrap kula saniki ngaten mawon Gusti Ayu. Piye Petro? Nek cara kula gandeng penggalih panjenengan menika samar-samar kuwatir. Iya. Samenika ngaten mawon. Sampun enak-enak, kapenak, lenggah wonten ing pesanggrahan. Terus kudu dijaga kahanan Tegal Kurukasetra. Mbok menawa Kurawa ujug-ujug dadakan ngetoni Senopati utawa Kurawa gepuk perang wonten ing Tegal Kurukasetra, lah nek nganti ora ana sing tata-tata, nek ora ana siap sedia, wah saya ngrekoso melih panjenengan mboten tata-tata ngerti-ngerti Kurawa nyerang, wah niku malah saya bahaya. Kata Gong, Mbok menawa. Oh ngono. Aku penting ngono kuwi, kudu siap sumadiya. Ampun lenggahan ngenten niki, perang kok ditinggal lenggahan niku sing ajeng maju sapa? Aja Tru. Kok aku nek aku maju kok kiper ya Tru. Oh siap, ben ora usah kuwatir. Wis ngono wae. Pokoke disiapke, dititip priksa kahanan Tegal Kurukasetra. Mbok menawa rombongan Kurawa sing ajeng gunakake kalodhangan kudu disingkirake Ndara Gusti Ayu Wara. Sampai gitu. Walah kowe iki senengane medhot. Suasana niki wis tegang, wis kenceng. Lah kowe iki terus le omong lali ayo terus medhun meneh, drop meneh. Heeh. Sampai
Ndoro so? Sri Kandi. Hah? Sri Kandi. Sri Tanjung. Sri Kandi. Wih, headset iki copot sik headset iki. Ki, perang kok nganggo HP ngurokke lagu ya apa? Sik iki lagi Banyulangit e. Ayo copot sik. Copot-copot sik. Wah, nganti muni iki. Lu ngleboke jero banget, Bang. Ha, aku nek ora jero ora mantep ya aku. Ngandel ora. Bagong iki ora ngerti suasana. Maksudnya iki lho, Pak. Ning iki kepikirane lek kabeh iki. Iki lho maksudnya lek ngleboke ning bolongan kuping iki nek ora jero iki ora krungu. Ha dicopot yo nganti muni. Kemangsane ora. Tulung kuwi wong penonton pikirane elek-elek kon mulih wae, Pak. Penonton kok kon mulih iki piye, Pak? Aku kira ndek niat. Niatku ki ora sing elek, malah do wae. Pon nganten mawon kudu ditata, disiapke prajurite Ndarawara Sri Kandi. Wanodya Yutama ngambar arum ngambar arum Sang Kusuma. Oh, gembrang-gembrang yen ngandika. Oh, Setyaki, wonten timbalan. Omong dadaroke para kawan tak kira bener. Dimas, aja enak-enak lungo ning pesanggrahan nglagati dulu gage. Ketapno para wadya polo, kabeh saka ing pesanggrahan. Supaya samapta ing gati sawiga ing diri mbok menawa ana trubusaning satra ingkang maraja saka selo-selaning garuk. Upayane aja mbalen jani Dimas. Lho iki ngestahaken dawuh bareng bidal dinten samangke. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
wis mandhek kowe. Mandhek. Hati-hati. Iki ana barisan nyaketi Tegal Kuru Kasetro. Iki ana barisan sapa? Iki barisaning Pandhawa. Saka Pesanggran Glagah tinulu nampa Mban Daud timbaraning Gusti Ayuwara Sri Kandikinen Tata-tata mbok menawa Kurawa ngetoni Senopati. Ora lidhok ujaring wong adaplok. Iki ana barisaning para Sata Kurawa, iki genderane gendera Kurawa. Aja ngawur. Iki ora niat bakal mapanen Tegal Kuru Kasetra. Iki arep ngombyong Senopati Prabu Gardapati lan Wersaya. Ora iso. Barisan liwat Kurusetra tetep tak anggap kuwi barisaning Kurawa. Wah, jan iki kok malah salin perkara. Ora perkara salin perkara, iki perkarane wong perang ora san dadak solan salin. Butuhe Kurawa neng kene tak anggap kuwi wis ngetoni Senopati. Aja ngawur, aja sik iki dirembug sik. Kene-kene aku sing tuwa tak rembug kuwi tak kandhani yo. Iki barisane ora barisan perang ning ngombyong Senopati. Ya kuwi Prabu Gardapati lan Prabu Wersaya. Lah kok dadak liwat Tegal Kurusetra? Lah dalane ping kene kok. Nek kowe liwat Tegal Kurusetra tak anggap kowe wis maju perang. Wae, iki ora arep maju perang. Lho sawangan tombake sing do dibungkus. Iki tombake wis ana sarunge dhewe-dhewe iki ora jenenge ora samanta ing ganti sawi goeng diri. Pokoke dawing Gusti Ayu Wara Sri Kandi sapa sing nang Tegal Kuru Kasetra dianggap kowe mungsuh. Arep nganggo pawadan apa wae kudu di singkirake lan diundurake. Bela malah perkara iki malah perkara beda. Ora perkara beda. Iki nggone wong perang. Iki nggone wong perang dudu nggone wong go liwat barisan pawe gundule atos. Iki anggepmu tok nggo apa iki? Ngene iki ngene lho tak kandhani tak kandhani. Iki kandhane apa e kanca? Gepuk perang, gepuke. Glondeng krom yang glondeng. Ya apa sing mak glondeng iki tambur. Tambure ucul taline kesabet pedang. Walah lah mah ngrekoso kabeh iki. Wah jan mundur-mundur to mundur. Lur ati-ati golek-golek kon. Prajurit Ngamarta ngawur, prajurit Pandhawa ngawur. Ora arep ngetoni Senopati kok diampiak sak pinahe dhewe. Waduh cilaka iki. Waduh aku ora tau samapta ing gati sawi gaeng dira aku ora nganggo krewaja. Waduh dadaku kesabet pedang iki. Piye kahanane? Wah jero saja iki. Cemplungi wae gundulmu atos. Jero kok dicemplungi. Aduh mati aku. Iki kok kaya suarane Roma Irama. Aduh mati aku. Terlalu aduh. Kenapa we? Wah, cengelku kesabet pedang aduh. Tambani. Waduh. Aduh. Aduh lara tenan iki aduh. Kupengku ilang iki. Tambani. Aduh. Piye kowe? Aduh iki kecocok tumbak. Lempengku suwek kecocok tumbak. Aming lempeng suweke kok nangis. Lempeng. Oh tak kira nek lempeng. Iki lho delokne golek tambani. Sapa sing tatu meneh? Sapa sing tatu goleki? Sing tatu goleki. Aduh. Nang apa? Rekku ilang. Oh nek kecekel tak nggo ngobong raimu.
mengerai irang kok udah aduh kaya wongkul kono-kono ngopo wajan aduh ngopo ora iso buka rok. Nopo we? Ndasku ilang. Ndasku ilang. Ndas ilang kok iso omong. Ndas sing cilik. Kesabet pedang lho. Iki dadi piye bentuke iki? Awak disambung kentos opo piye men ketok wae. Wah, konsol ciloko iki. Ciloko, ciloko mundur wae. Lapor karo penggedene nek barisan Kurawa sing ngombyong Prabu Gardapati dirusak barisan Pandhawa wae mundur. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ngung kula nanggono magawe gelari rawang wang ngung Suwatama dasar Pranyata Setyaki ya ora memper pakarti ning prajurit saka Pandhawa. Ing atase prajurit ora ngetoni perang. Mung liwat ana ing Tegal Kurukasetra wae diopyak, diampyak sak penake dhewe. Wekasan akeh prajurit saka Ngastina ingkang padha tatu arang ranjang rasa kokan gunung tanpa gunung. Gene papane wong perang. Sapa sing ketok dianggep mungsuh babo babarawa. Cetha kowe ingkang perintah karo prajurit mau dasar Pranyata. Tak silak ana tanpa guna. Gong, Suwatama, Gong. Anae dene. Heeh. Mati apa ya? Ayo, Mbo. Pengen weruh Suwatama mati ya. Areng apa ta sapa-sapa tok weruh iso mati iki? Aku mung pengen weruh critane kok ora ngerti, kodrate dhewe-dhewe kok. Ayun-ayunan Rondoro Sencaki wis tantang-tantangan kaya jomong wae gek perang. Apike diomong wae engko bek ra sida perang. Iki edan ora Petro kae nggih Ndara Satama ya Bagong kae nggih ngersake andong napa ndasmu kuwi senane wani ora wani wae ana Ndara Sencaki kok nek dhek arep nganu aku mesti karo Ndara Sencaki diajar gitu Den yo tubrak malah ngece karo paratmu anggere ana kaludangan Bagong lak candha tak kepruki watu sirahe. Oh, kapokmu kapan kowe arep dikepruki watu sirahe? Piye meniko kowe? Meni piye kowe? Arep ngepruki watu aku. Gong ora gawe mangkel. Rasane dadak kowe ngancam ponokawanku. Ayo Sencaki sirenak lo, ora gelem minggat menehi dalan. Wadyabala Kurawa jentak kandhasa kowe sing bakal tak pateni mara jajalan Suwatama.
Gaman lho kok ora sengaja sing tak saut kok malah kowe. Andasmu tak duru sirahe Durmagati. Gong. Gong. Ora lemane. Gong. Wong biasane ra apa-apa kok kowe. Hei. Hei. Wit. Kartomarmo perang ditego grogoh banget. Gong, Kartomarmo perang ditegogro kok kan banget iki lho. Melu juwe ora nek. Sik, kowe iku ora komanan lho. Gong. Gong. Aku ora sengaja le. Ora ngerti nek.
Neng ngelakon iki kowe metu mati kan. Iku ra sengaja le. Aku ra sengaja kok. Aku meneh turu nang cedhak godho. Udar tak saut kleru kowe sing tak saut. Ana apa ya, Truk? Bagong mati, Rek. Eh? Bagong mati. Mati kena apa? Turu nang gon gaman. Aku perang karo Durmagati, aku are nyaut godho. Kleru nyaut Bagong, sirahe Bagong tak duro sirahe Durmagati. Masa atau sirahe Durmagati? Jare sak ngerti ku Bagong ki ora meng sirahe sing atos, suarane wae atos. Lah nyatane mati ngene kok. Ya wis. Ya meng kari bejo kowe apa bejo aku? Kok bejo kowe apa bejo aku? Bejone Bagong ana ayu. Ayo ngabari secepatnya golek layang kematian. Terus bojone Bagong statusnya ronda kampung. Iya. Wis ora usah digetuni. Nang perang kianane mukti apa mati kok. Awak dhewe nang peperangan Bratayuda ki ya ming pasrah bongkokan. Sing mati sapa dhisik? Dilalah kok Bagong sing mati dhisik. Wohoi. Habie. Lah aku wong kowe. Nek jane aku ling ngesir ki suwe to. Nek jane lho. Aku wis ra pati osrek. Slampoke rada lemu ae ra pati osrek. Ayo wis nek ora pati osrek ya aku wae. Wis asli lho iki nek engko kecekel aku kowe ora ngganggu lho, ora. Yakin. Wis aku tak bali sik dilo. Tak apa ya ngabari bojone Bagong nek Bagong mati. Aku andane Bagong wis meneng kene campur kancane ra mumpung kuruse tro batange akeh banget kok. Rasa dikubur ben. Men pangan gagak, pangan singo, pangan macan. Iya, malah ratno tilase ya, Truk. Iya. Ngerti aku sipate. Canda kowe. Mula kok HP-ne bojoku ana jenenge Yanto. Jebulnya aslinya garing genah meng di samudana ro jenenge iya Yanto 1-2 gak masalah aku santai kok wonge. Ini asli ro sampe melu-melu ae ora ah dhewe iki wong iki penak kok ayo. Gong, hei. Arendi, ana omahmu? Lho. Ngopo? Dhisik-dhisik ang. Oh, berarti cake ya seneng ro bojoku kae. Terole menyang dhisik. Gong, hei, sini. Piye? Dame, wis dame. Asli ra sida jalan? Ora. Mulai jalan bareng karena aku ngerti kok. Aku wis paham kok. Sadurunge dadi bojo kan biyen yangmu ta. Heeh. Ya nyun ngapura ya kok. Ora apa-apa masa lalu. Ini dilalekke aku ya meng aku kaget tok anakku sing barep kae kok rumane padha petro. Aku yang gumun anakku sing garep kok matane padha kowe. Tos. Aku rai jalan terus Semar Ciloko iki. Ala simbok ereng kowe njur areng ngawur wae. Nekat. Njur jalan terus Semar ora areng, mbok ora kaya ngono iki. Eh, terus Sencaki Ndara Udawa sing ngamuk kaya ayo dibantu ya, Tra, yo. Yeah!
mundur. Rebut balung tanpa isi, rebutan kemiri kopong. Wong nyatane ming arep liwat Tegal Kuru Kasih to lah kok dicegat barisan saka Glagah Tinulu. Dipandhegani karo Sencaki karo Dawahe Kurawa nekuk penjalin golek dalan nyangkal kutung. Niro wirang tumandang setyaniku karwani ro ngong setyaniku karwani ro karwani ro oh Dimas wonten dawuh Kakang Bu obat obat nganti temu kok dina iki lah kok durung ngaton Senopati Negara Ngastina kanthi kaya ngono iso tak westani yen to Senopati ya kuwi Prabu Gardapati lan Mersaya durung tekaning mati mriki lajeng bareng paduka perkara iki ora tak anggap enteng mulo kang sangga kuwi sira yayi tunggu ana ing pesanggrahan Glagah Tinulu dene aku Mbak Yu bakal sowan ana ing randu watangan ngaturake perkara kanan Kurus Kasetra marang panjenengane Kanjeng Hyang Masopati apa dene Kakang Prabu Ndarawati. Mriki. Mulai dulu mengatur namung sembah kula ing ngiring jemkar paduka Kakang Mbok Woro Trikandi. Petra. Nun. Derekno aku prapta nang pesanggrahan randu watangan monggo kula dherekaken yo kanca nderek Gondoro Woro Trikandi. Yo yo. Sowan Kanjeng Hyang Masopati apa dene dene Kakang Prabu Sri Bathara Kresna nggih ngestaken dawuh monggo Gusti kula dhelaken. Iya Petra Setyaki tunggunan Glagatin ulu lho niki ngestaken dawuh paduka Kakang Mbok Woro Sri Kandi.
wangsun prihatin waspokong mijil dodha tanpa karya sengkang rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnya cek urip jelambrong meninggi kakang mas iho dini badan kulo sampun boten saged ngelawat kantu nenggo soyo dangu ingeng rayi badi kerem wontering samudra mbel meniko tumuli sak mangki kulo sampun ikhlas lahir batin kulo kakang mas. Wah, ojo gembeng ojo cingeng jiwaning satrio ojo pati-pati pasrah yen to durung mbudidaya jlambrong iki durung mangsane kowe karo aku kudu tekaning pati nyatane sampun mboten nggadahi kekiatan kados mekaten kakang mas kula namung pasrah dateng pepesthening kodrat. Wah, gardo pati ursaya kowe menyang endi? Ayo, nadyan aku wis kecemplung ana ing ngembel. Wis ora iso obah. Nanging gage caket ana, ayo nang panjen kowe satriya. Aku unggahno saka segara mbel. Tanding yudha karo aku, tangkep jojo kantaran bau. Nggih. Kakang Mas gumana musik. Wonten manahipun ingkang raying Madukara. Nalika kula lan kakang mas nampi dawuhipun ngoko Prabindrawati mboten kenging pisah kalian para wadyabala tuwin mboten kenging tebih-tebih saking Tegal Kurusetra ewadene jebul pinanggipun menika ingkang badhe kelampah kula lan kakang mas nerak dhateng walaripun Koko Prabindrawati samangke sampun tebih purukipun saking Tegal Kuru Kasetra mboten ngertos sangkan paraning bilai menawi lajeng dipun krenah kanthi cara mekaten dipun apus krama dening pun Gardopati miwah persaya Koko Prabu Ndorowati ingkang rayi nyuwun pangapunten Koko Prabu sakderengipun pejah mbok menawi Koko Prabu mireng aturipun ingkang rayi kula sampun wantun nerak dhateng walaripun Koko Prabu kula nyuwun pangapunten Koko Prabu ing permoro remangus lumyo ngambrengeng kati karunaning kasose Om yen aneng marga memalat kung Om praptaning Prabu Gardopati wa Prabu Rsaya ajingkrak-jingkrak krana bingah nyumur pisang weraku dara wis prapting telenge ngembel Hey!
Kyai Wersoyo, Kakang Gardobati piye? Sawangen. Nadyan kondange dadi singa singaning pabaratan. Sapa sing ora lirip karo Werkudara? Yen to wis mundi gada rujak pala persasat Kurusetra kaya dene. Tetekan Sang Hyang Yama diwati dewaning pepati ning saiki sawangen. Sawangen. Katon pucet pasuryane ora duwe kekuatan. Mung wis mapan sak dodo embel ingkang narungku kelawan si Werkudara Padrisi Janaka. Malah Janaka mung kari sithik wae wis klelep jroning embel. Deloneh kowe tekaning pati, deloneh kowe tekaning pati. Wis ora ana ngumandhang ing satriya Jodipati sing dadi dewaning pepati, dewaning Antaka ana ing jroning perang Bratayuda Jaya Binangun. Lah dalah. Kowe ora krasa, kowe ora krasa yen to kowe tak dohke saka Kurusetra. Kowe tak apus krama wekasan kowe mlebu ning segara embel. Kowe kepalo, kowe ora iso obah, kowe ora iso nglawan. Werkudara, ora usah kokean cangkem. Ayo yen pancen wani aku walana saka segara embel iki. Kowe tanding yudha karo aku didodo nyododo. Ayo Gagi, aja kaya ngene. Aja nganggo apus krama. Kowe wong jire ngete wedi mati. Kowe miris satemah maras bakal nyumurupi muncrating marus. Kowe senopati gembeng, kowe senopati cingeng. Kowe dudu senopati, kowe wong wadon pepinjungan sakarepmu nggonmu gambleh. Ayo Janaka kowe kok ngomong. Aja mung meneng wae. Kowe ya ora ngerti kowe tak apus krama kowe mlebu ning embel. Kowe wong loro mung kari ngenteni wayaning wong sakala. Kowe bakal tak pateni. Mongko wis entuk ide palela ing Kanjeng Prabu Duryudana. Sing kudu nugel gulumu dudu kok nata Ngastina. Nang wis dipasrahke marang Prabu Gardapati lan adikku Yayi Wersaya. Yen perlu kuwi malah luwe prayoga. Aja mung mbok cenges adiku Ayu Gage. Tugelen gulune Werkudara, tugelen gulune Janaka. Luwih moncer, luwih seneng adiku tinimbang aku mbok irang-irang, aku mbok wirang-wirang ngono ing jenenge ngembel. Gage paten ana Werkudara, Gage paten ana Janaka, Gage paten ana Werkudara, Gage paten ana Janaka. Sisan gawe. Wah, kowe iso mateni Werkudara kondang ngumandang jenenge Gardapati karo Wersaya. Sikrapala kang tumingal prang campo samya medali. Lirnate wileting kota. Oh, kocap kancang tonan kau semanten gempung penggaling Sang Prabu Gardapati wa Sang Wersaya. Sri Gelor kata, nalika semanten ngasto bedomo wujuding pedang kekalihiro. Arswa nigel jangganing Sang Werkudara miwah Sang Arjuna parandiring mangke. Saya nyaket papaning Sang Werkudara ingkang kepalo marjaning ngembel. Datan graito kumrem biah rikmaning nalindro kekali sinaut dening Sang Werkudara linarak wani dan blesekake wonten ing ngembel pecah Senopati kekali Sang Gardapati wa Sang Wersaya. Bakal tekanin padu.
Senopati kali Sang Prabu Gardapati wa Sang Wersaya. Nalika semanten sigra tanggap Sang Werkudara. Kuwanda kekalih kinarya pancatan sigra medal saking teleng ngembel Sang Bratasena. Sehono bali marmaning Gusti sing nulungi kowe karo aku Gardapati Wersaya iso tak candhak rambut tak bleseke ana ngembel kuandane tak kupancatan aku iso munggah telenge ngembel Kakang Mas mboten kinten babar pisan pangraos kula sampun mboten mapan wonten ing Janaluka nanging sampun mapan wonten ing alam Mantara Sumadyo sowan ngersaning Wang Mahanasa kula sampun boten gadahi pengajeng-ajeng gesang. Ewadene saged luar saking telenging ngembel Kakang Mas. Wah, Gusti isih maringi mayungi karo awake dhewe. Nuningge kasinggihan mekaten. Jlamprong wonten dawuh. Kaya dene wong mlaku sing wis kebacut ardo lakune. Gone mapan ana ing telenging segara mbel napasku kaya wis mentek kepareng paduka apa ora luwe prayoga sawetara ngaso dhisik ana ing gunung Setrapuru sadurunge bali ana ing Tegal Kuru Kasetra suwawi Kakang Mas kula dherekaken ayo jlampro Thank you.
Setan badang om om yo jagat Dewa Bathara yo jagat Pangestu Ngara Kangge Prabu Ndarawati. Iya lho timbalane ngadawu Eyang. Apa dene Kaki Prabu Puntadewa? Wonten timbalane ngadawu paduka Kanjeng Eyang. Miturut pawarta ingkang dak tampa peperangan Tegal Kurukasetra dina samengko ora ana ingkang padha ngadoni pupuh. Disababake Senopati saka Negara Ngastina ya kuwi si Gardapati lan Wersaya narik marang kawigaten ing Siwerkudarapa dene si Arjuna nganti metu saka Tegal Kurukasetra adoh parane ninggal marang paperangan. Pawarta ingkang kaya mengkono mawa apa pancen kepara nyata Kresna? Nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Sejatosipun menapa ing paduka ngendikaken menika kala wau apan kepara saestu. Nanging kula nuwun sewu sampun ngantos nglepataken dhateng ingkang wayah ing Ndarawati. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula. Ngemotaken dhateng kadang kula kekalih Werkudara menapa dene Arjuna. Sampun ngantos pisah kelan Radyabala, sampun ngantos nilar Tegal Kurukasetra ewadene mbok menawi krana mubal babal jiwa kasatrianipun ngantos Werkudara kan Arjuna mboten kiyat nampi penantangipun Gardapati mimpah Wersaya. Tumunten engga dinten sak mangke dereng wonten keterangan wonten pundi papanipun kadang lupun Werkudara menapa dene Janaka apa pancen kepara nyata? Inggih apan leres mekaten Gusik. Nek nganti kedadeane kaya mengkono iki apa ora jeneng padha karo yen to Pandhawa samengko ora duwe kekuatan sebab dumara Hyang Wirata kang dadi cagak tuwaing Kaki Prabu Puntadewa. Lan kang dadi senopati golagul saka Wadyabala Pandhawa tanonole kejaba mung putuku si Werkudara apa dene Janaka. Yen to nganti Werkudara lan Janaka iki mengko ora kundur marang pesanggrahan, yen to nganti para Kurawa ngetoni senopati sapa? Sapa ingkang kudu dijagakake? Sapa ingkang kudu dijagakake iso nambak lakuning Wadyabala saka Negara Ngastina? Kresna. Kagiat risang kapirangu ong rinangkul kinempit kempit ong rinangkul kinempit kempit dosa ngerek naning bawono
Ya si tukang walang ati. Ong ong nun sewa yang miturut pemanggih pun ingkeng wayak ing Dorowati menawi mekaten pandang ngonipun paduka Kanjeng Eyang estunipun namung setunggaling ngersaget kula aturaken sapa sapa kang kira-kira bisa nambak lakuning para wadyabala Ngastina. Kula nuwun sewu. Sampun ngantos damel kerja teng penggalih paduka Kanjeng Eyang. Ingkang saged sak timbang, sak bobot kalian kekiatanipun Arjuna menika namung nuwun sewu. Atmajanipun Nyai Janaka piyambak inggih menika pun anak kula Abimanyu Kanjeng Eyang. Tan samar pamoring sukmo sinukmoyo sinukmoyo winah yuwe ngasepi sumimpen telenging kalbu ong ong Kresna kula maring adawuh monggo dina iki Abimanyu disingetake ana ing negara Wirata. Siji, Abimanyu aja nganti ketok merga bocah kae ginadang-gadang dening Pandhawa. Ing ngangka loro anakku si Utari ngedeng bobot. Lah nek nganti Abimanyu iki monggo dijokke ana ing pabaratan apa ora jeneng padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Ya to yen Abimanyu bisa unggul jurite yen to nganti kapupe ing Rana Madyalaka tan wurunga Utari anakku sing bobot mesti bakal gempal atine yen to nyumurupi kahanan kang kaya mengkono. Nuwun sewu yang menawi saking panginten kula lampahanipun ingkang wayah pun Abimanyu menika estunipun namung nyiksa dhateng manahipun piyambak. Lho, kosek. Kok nyiksa marang ati Abimanyu dhewe sebab apa? Jaran Abimanyu menika jiwanipun satriya. Monggo Abimanyu nalika semanten boten kendhat anginipun angudi indak ing ilmu gayuh wuwu ing kawruh inggih bab samukawisipun tegesipun boten ngomongaken babakan kawruh wreda tuwin lantip ing panggrahita nanging ugi aji jaya kawijayan miwah kasantosan menika tansah dipun udi dening anak kula pun Abimanyu. Mongko ing ginadhang wonten manahipun anak kula pun Abimanyu menika benjang menapa saged majeng wonten ing pabaratan langkung-langkung saged sinampiran minangka dados senopati jernyatanipun jiwa satriya ingkang kedah mekaten lampahanipun. Menawi Abimanyu menika dipun singetaken wonten negaring Wirata, kula nuwun sewu mboten ateges kula menika mbujuk paduka Kanjeng Eyang. Nanging kula mesakaken dhateng manahipun lare menika bebasanipun wastra lungset ing sampiran. Sarah mungguing lautan mboten wonten ginanipun anggenipun gesang wonten ing Madyawada. Mulai kang saking menika kula nidhi panilah paduka Kanjeng Eyang nggih. Namung Abimanyu menika ingkang samangke saged nambak lampahing perjurit saking negaring Ngastina. Kaki Prabu Puntadewa piye? Menawi ingkang wayah ing Ngamarta Kanjeng Eyang namung jumurung derek kersanipun Koko Prabu Ndarawati. Jernyatanipun Koko Prabu menika sampun tinuding minangka dados pujangganing para Pandhawa. Awon selepat leres abang biruning para Pandhawa gumantung wonten astanipun Koko Prabu Ndarawati Kanjeng Eyang. Ya yen pancen kaya mengkono aku ya mung kari manut karo kersane Kaki Prabu Ndarawati. Menawi Kanjeng Eyang sampun ngilani dinten mangke kula badhe utusan kadang kula pun sedewa swados sowan dhateng ing Wirata ingkang wigatosipun ngaturaken dhateng anak kula pun Abimanyu bilih Abimanyu sak mangke pinatah
dados sinopati mangreh sangya para sata Kurawa. Yen mancen kaya mrono dadi kersaning Kyai Prabu, Kaki Prabu Ndarawati, eyangmu mengkari manut Sedewa, nulung maning adawa kok Prabu maju mrene nggir adiku Sang Bagus Dewa. Kacarian putra lamun kawekasan ya kowe sanggeni maya wis sanggeni maya Wisnu Pratinta Ong Sedewa iwon timbalan kok Prabu aja wedi kangelan lumarapa marang negara Wirata. Iye, sawise patone negara Wirata sira paringa mangandikan karo Ratma Jamu Abimanyu yen to dina samengko Senopati ya kuwi wong tuane si Werkudara padene si Arjuna durung bali nang pesanggrahan. Kuwatiring para sepuh yen to nganti mengko Kurawa ngetoni Senopati ora ana ingkang wani lan bisa nambak lakuning para sata Kurawa. Mula Abimanyu dawuhana supaya ganti marang ramane ya kuwi si Arjuna supaya madeg ana ing Kurusetra. Nuni nggih ngestaken dawuh Kakang Prabu lajeng bidhalipun ingkang rayi benjang menapa ora kita sambung obor cara lintang mangkato dina iki nganti apa ana kawan. Nun nggih nyuwun pamit Kakang Prabu Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Sedewa aja kaya bocah cilik putuku cah bagus. Sanggaring para panakawan radi tebih anggen kula sowan wonten ing pesanggrahan Randu Watangan. Lah kok ujug-ujug pepanggihan wis rampung
Ndara Sedewa njawil kali kula kali anak-anak kula. Enten apa Ndara? Enten apa Gus? Enten apa juragan? Kemarin kula cuma dong dawa kok sajak wigati. Kakang Semar, kula. Kakang Semar nderek karo lakuning Sedewa. Tindak teng pundi? Sowan marang negara Wirata, Kakang. Mangkir yen napa wigatine napa kok sowan nang negara Wirata, ha? Monggo niki mangsa perang, lah kok malah sampeyan ninggal pesanggrahan. Hajeng teng negara Wirata niku wigatosipun napa? Iki mau rembugan ning jroning pesanggrahan randu watangan. Kanjeng yang matswa mati ing Wirata goreh penggalihe. Kaka Prabu Ndarawati uga semono. Bingung penggalihe klebu Kaka Prabu Puntadewa. Merga tindak ing Kakang Mas Werkudara apa dene Kakang Mas Arjuna ing nalika semono ngladeni Senopati saka Negara Ngastina ya kuwi Gardapati lan Wersaya. Nggih. Nganti tekan sprene durung bali, Kakang. Mongko kuwatir penggalihe Kanjeng Yang Maswapati apa dene Kaka Prabu Ndarawati yen to nganti pendhok Kurawa ngetoni Senopati. Nggih. Ora ana ingkang kinari agul-agul saka barisaning Pandhawa, mula aku tumuli diutus dening Negok menyang negara Wirata. Ah mangker yen wigatine napa wigatine? Wis diputusake. Ora ana ingkang keduga nyuli marang Senopati Pandhawa kejaba amung. Ya kuwi dina samengko aku dawuh kawan anak Abimanyu supaya nyuli bapakne nambak lakuning para sata Kurawa ingkang bakal metu saka Tegal Kurukasetra Kakang Badranaya. Kakang Semar kok semu kaget? Ah. Mboten apa-apa, jan mboten apa-apa. Kula niki mung batur, kula niki mung ponakawan. Nek oke-oke atur kula ndak malah kula mengke diki lo nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Ya mung mak tratap ati kula duka niki perkara napa? Lah kok awak kula merinding kabeh. Aku ya ta terus. Wah, wis rasa digagas ora perkara merinding kabeh kuwi. Barang Ndara Sedewa paring dawuh nek Ndara Abimanyu dikon nyuli bapakne nambak lakuning perjurit saka negara Ngastina mbok menawa Ngastina ngetani ngetoni Senopati. Kok kaya mak tratap aku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa nek Ndara Abimanyu kon maju dadi Senopati. Aku jane atiku maksir ning ora tak anggap kowe maksir ora gong. Aku mak pong. Kuwi senengane mbok ora bedani dhewe. Aku ora tau tak gagas terus. Sasmita apa wae aku ora tau tak gagas men pancen mbok menawa ana ing Bratayuda iki wis werna-werna apa kaya lakone iki. Ha iya. Nek ora kula bapak glung cengeling nganti kemringet kuwi. Mbok menawa le mikir banget-banget kuwi. Wah, Semar nek metu keringete ambune pol-polan. Ya wis men ora apa-apa. Monggo, monggo Gus kula dherekaken. Monggo kula dherekaken ning sampean mengke ampun dangu kula nggih kula tak ming melu teng negara Wirata mawon. Napa sing diwelingkeng raka napa sing diwelingkeng yang mang ngendikake dhewe ampun ah ampun dijak melu-melu perkara niki nggih Den. Yo Kakang Semar. Yeah.
Dimas Abimanyu nganti bingung nggone pun kakang ing pringgo dani napakake lawan kahananing pun kakang nggone sawetara mapan ana ing negara Wirata nanging tan kendhat si Adi tansah suntrut guwayane ora katon bingar Abimanyu apa ing mbok penggali adikku di adikku bocah bagus yen pancen penggali ing si Adi nandang sungkawa apa tenging dadi darunane lan apa ing dadi sababe yen pancen si Adi menggali sawijining perkara murudiyagi si Adi matur marang pun kakang pringgon dan ingkang bakal ngrampungi apa ing ginebeng jroning penggali ing si Adi kadangipun kakang Abimanyu nuwun sewu kakang mas nadyan ingkang rayipun Semitra semanten ugi kepareng Mbah Barono dhateng ingkang rayi menggah menapa to sababipun dene paduka katingarengu pasuryanipun nuwun sewu kakang mas ingkang rayipun wilugangga semanten ugi kepareng Mbah Barono dhateng ingkang rayi ngantos bingung anggen kula badhe napakaken dhateng awak kula piyambak krono tansah sumerep dhateng pasuryan paduka kakang mas Tanjung Anom ingkang tansah katingal rengu pasuryanipun kakang mas Pringgondani kakang mas Gatotkaca adikku Abimanyu kepiye Semitra kula wonten paring dhawuh apa dene sira wilugangga iki kula wonten paring dhawuh kakang mas bebasan wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan ora ana gunane Abimanyu urip ning alam padhang teko ingkang dak gadang-gadang ingkang kula gayuh ngantos sepriki merucut saking gembolan uwal saking kudangan kakang mas lire piye dene si Adi paring dawuh kaya mengkono lire piye dene kadangku Abimanyu matur tur ingkang kaya mengkono nuwun sewu kakang mas paduka prisa piyambak bilih kula menika jejer putra ing Madukara mongko niating batos gandeng Kanjeng Rama menika mujudaken satunggiling satriya ingkang jagat menika ngantos keberbeken dhateng umandhangipun Kanjeng Rama dene kewajibanipun anak menika tansah njunjung derajatipun tiyang sepuh anak menika menawi saged kedah mikul dhuwur mendhem jero dhateng asmanipun tiyang sepuh nanging kados menapa pogelaning manah kula dene Abimanyu sak mangke mboten saged mujudaken gegadanganipun tiyang sepuh ing atasipun para sepuh sami taker marus milang tatu madyaning Tegal Kuru Kasitra ing atasipun punden-punden kula sami abentiyasa kalian para Kurawa nanging sabab menapa Abimanyu malah kasingetaken wonten ing negari Wirata Abimanyu mboten dipun parengaken medal saking negari Wirata ing mekaten pangraos kula lajeng gelo manah kula tumuli tumlawung krana anggen kula gegadhang saged mbebila dhateng tiyang sepuh saged ngaturaken dharma bekti kula dhateng tiyang sepuh parandening sak mangke cabaring damel ing mekaten sampun mboten wonten ginanipun Abimanyu menika ngrasuk jiwa kasatriyan ing nyatanipun kula mboten saged napakaken dhateng jiwa kasatriyan kula mboten wonten ginanipun Abimanyu menika mapan wonten ing negari Wirata
lan langkung pantes Abimanyu menika kedadipun sebrataken kisah saking negaring Wirata. Krana kula satunggiling anak ingkang sampun boten saged labuh labetu maraping tiyang sepuh kula piyambak Kakang Mas Pringgondani. Rekoto Dyan Gatotkaca. Kinon mapakar kosoto. Tegapiro Kresna Parto Maneher Saktini. Iro ing ujaran wang-wang semunggar cita ong ong Abimanyu kersaning para pepunden sayekti nganggo dasar dasaripun menopo sari yen to pepunden Pandhawa ngiman nglawan Si Adi sabab Si Adi ingkang digadang-gadang bakal nyambung sejarahing para Pandhawa lamun to Abimanyu maju ning pabaratan yen to nganti cilik loro gedhe tekaning pati kan wurunga pepes bayu kang tapis para Pandhawa ora duwe pangarep-arep ingkang bakal nyambung sejarahing para Pandhawa kula penggali Si Adi ndak suwun supaya ingkang sabar sing semeleh ora usah dadak duwe pangarep-arep kepengin maju ning paperangan sabab iki dawuh para pepundhen yen nganti Abimanyu nerak pacak nerajang berbatang pun gagang uga bakal nampa duka aku ora bisa jaga lawan kahanane adiku lananging Tanjung Anom nuwun sewu Kakang Mas menawi perkawis menika kula namung derek namung ingkang boten kiyat anggen kula raosaken kenging menapa Abimanyu gesang wonten ing Madyapada pinutrakaken dening Raden Janaka tuwin kenging menapa Abimanyu gesang wonten ing Madyapada dadak angrasuk gelar kasatriyan menawi kula menika boten ngrasuk jiwaning satriya tuwin kula menika sanes putranipun Raden Janaka tartemtu kula saged nampi dhateng lelampahan menika nanging tiyang sepuh kula taker marus milang tatu kenging menapa kula putra ingkang dipun gadhang-gadhang namung lenggan sila tumpang kendangan dengkul lajeng kula menika anak ingkang kados pundi lajeng kula menika anak ingkang kados pundi di kula nyuwun pirsa dhateng jeng andika Kakang Mas Pringgondani ing tansah marpamoring sukma sikma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu sami mbawacana kasalurawipun satra ing bumi ratawu nggih sang sedewa kadharengan sanggra patpuna kawan kagiyat risang Abimanyu wau thank you.
Kulo kunjuk paman Sediwo Abimanyu ndak tampa pangestu manono yongger kulo pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan paman kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk semitra ndak tampa pangestu ning pamanmu mbawira tawu tampanono kulo pun dinggo jimat paman kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk wilu ganggo ndak tampa paman Sediwo kulo ngaturaken bekti kulo kunjuk Gatutkaca ndak tampa cah bagus pangestu ning pamanmu tampanono kulo mendika jimat paripe dayana ning kasantosan ndadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang putra ing Tanjung Anom paman wonten paridamel menapa paduka rawuh wonten ing negari Wirata mugi keparenga Mbah Barana ingkang putra punangka Wijaya paman Abimanyu wonten timbalan ya senadyan sira kula disingetake dening para pepunden mapan ana ing negara Wirata nanging mbok menawa anakku Tanjung Anom kepengin ngerti kahanan peperangan menika ingkang kula gadhang-gadhang rinten panten ing dalu malah istunipun namung boten ngertos pawartos wonten ing paperangan sageta ingkang putra manjing telenging paperangan Abimanyu wonten dawuh nalika semana wong atuamu lan sakarone ya kuwi wong atuamu Jodipati lan Madukara pinatah madeg Senopati ngembari marang Senopati ning para sata Kurawa ya kuwi Prabu Gardapati lan Prabu Warsaya inggih kasinggihan mekaten. Mongko wong atuwamu ya kuwi Kakang Mas Arjuna wis wiling dening Kakang Prabu Ndarawati wis dielingake aja nganti misah sarta aja ngati ngadoh saka Tegal Kuru Kasetra. Nanging muga saka mubal babaling rasa ingkang tan bangkit pinambeng. Eling-eling bapakmu kuwi ora tanate mambu penantang. Mongko banjur ditantang dening Gardapati lan Warsaya. Mubal kanepsa ning wong atuwamu sakarone wekasan ngedoh saka Tegal Kuru Kasetra. Ngedoh saka Tegal Kuru Kasetra nganti seprene durung kondur marang pesanggrahan. Lah kowe tak kandhani ya, Nggir. Iki mau wakmu Ndarawati sarta yangmu ing Wirata wis padha sarembuk jroning pahaman pesanggrahan Randuwatangan. Kuwatir para sepuh yen to nganti para Kurawa mengko ngetoni Senopati mongko ora ana ing kenali agul-aguling Senopati Pandhawa. Mula Abimanyu praptaning wong atuwamu Bumira Tawu ning negara Wirata iki mung bakal dawuh kelawan jeneng sira. Ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Yang Wirata apa dene Kakang Prabu Ndarawati.
Abimanyu dina samengko si Abimanyu ingkang kapatah minangka dadi agul-agul senopati ngamarta ngenteni wong tuamu ya kuwi wong tuamu sakarone Kakang Mas Jodipati apa dene Kakang Mas Madukara Tanjung Anom. Dene lumampeng wanci peteng kepapak obor sosro dene paduka paring dawuh mekaten mugi andadosna ing ngawuningan menika pangandika ingkang kula antu antu wit kula mlebet wonten ing negari Wirata ngantos singgo dinten sepriki jebul nyatanipun jawata midhanget menapa ing dados panggersaing manah kula satemah pepunden sami dawuh kan paman bumi rotawu dawuh kan ingkang putra Bungnangka Wijaya supados kula madeg suraning driya jejer satriya ingkang kados mekaten menika ingkang tansah gumana musik wonten manah kula Kanjeng Paman Sedewa Abimanyu ya mula kang saka kuwi tak jaluk tata-tata samapta ing gati sawega ing diri aja nganti kanta lompen pun paman kundur marang Sanggrahan Randha Watangan sak kunduring pun paman Abimanyu disuwun dening para sepuh supaya njaga kanan Tegal Kurukasetra yen to mengko Kurawa ngenteni Senopati diborongake marang Sira Kulub Tanjung Anom sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Paman Bungira Tawu saing manaipun Abimanyu kapireng dening para Jawata. Wekasan para dewa mudhane menawa ing dados pamutahi manah kula Kakang Mas Abimanyu. Yen to pancen wis ana dawuh saka para pepundhen pun Kakang ing pringgondane ora bakal negake lawan Siadi. Pun Kakang ingkang bakal ngawat-awati laku ning Siadi saka ing dirikan loro. Matur sembah sewun-wun tanpa pepindhan. Wilu ganggu kula wonten paring adawuh yen to pancen sira kuwi anak Janaka katono nggone sira kuwi njunjung marang derajating wong tuwa aja negake kelawan kadangmu tuwa Abimanyu wilu ganggu tak tuding naryo dadi cucuk ing ajurit nggone bakal ngrabaseng mungsu para sata Kurawa nuningge ngestaken dawuh paduka Kakang Mas Semitra kula wonten paring adawuh Kakang Mas Sira kadangku bocah Bagus Semitra Cawisna titiyane Abimanyu Kyai Pramugari yen wis cumawis sangko pun Kakang bakal nitik Kyai Pramugari nasak barisane mungsu nuningge ngestaken dawuh Sumitra Wilogangga ndak keparengake mundur saka ing negara Wirata.
Cawisna uba rampe ning peperangan. Panjenengan ingsun dya sarembuka lawan garwane ingsun Yayi Siti Sendari menapa dene Kanjeng Eyang Utari. Prastawa dhawuh paduka nyuwun pamit, kula nyuwun pamit Kakang Mas sing ati-ati aja kaya bocah cilik semitra lan kowe wilugangku. Tari nedeng bobot pun ngakang pengen sarembuk lawan garwaku Yayi Siti Sendari nanging derek no luwih disik ya kuwi garwaku Yayi Tari supaya mlebu jroning kedhaton ing Wirata aja nganti ngerti marang kahanan iki pun ngakang kuwatir yen to ngambet marang kahananing jabang bayi muninggi ngestaken dawuh paduka pangeran. Mugi sak mangke kula badhe nderekaken Kanjeng Eyang Utari mlebet celenging negari ing Wirata. Iya, Yayi Siti Sendari. Wanudya yutama ngambararum ngambararum Sang Kusuma ing ong ong mesti wae ora usah ndadak nganggo lidah sinambung. Apa yang dadi ngendikan ning Kanjeng Paman Bumira tau? Sira Yayi wis midhanget. Istunipun lebet ing manah kula mboten badhe mentala. Menawi jengandika pangeran badhe madeg suraning driya. Ngentosi Kanjeng Rama Janaka. Namung jejering kula menika sampun winengku garwa. Paduka pangeran ingkang jiwa satriya manah kula sampun mboten saged tebah kula sampun mboten saged matur menapa-menapa kejawi namung mugi-mugi anggen paduka mapan wonten ing peperangan kinalisna ing rubeda saengga saged kondur pinanggih kelawan ingkang rayipun Siti Sendari. Siti Sendari, jroning peperangan iki Abimanyu wis ikhlas ngiklasake marang pati uripe Abimanyu.
Yayi Siti Sendari wis weruh. Wiwit sira winengku garwa dening Abimanyu. Mesthine Siti Sendari wis ngerti yen to Abimanyu kuwi putra Madukara. Abimanyu kuwi duwe watak satriya ingkang tanpa beda lawan Kanjeng Rama. Mulya-mulyaning Abimanyu uripa ning alam Padang yen to bisa ngaturake sewiji-wiji ingkang kunjuk kelawan wong tuwa. Mbuh kuwi perkara dharma bekti. Mbuh kuwi perkara nggone uripe Abimanyu wis bisa junjung marang derajating wong tuwa. Nanging saksuwene Abimanyu urip ana ing alam Padang, rumangsaku aku durung bisa gawe marem penggaling wong tuwa. Mula kaludangan iki tak suwun kanthi banget Yayi Klasno. Yayi tak suwun ikhlas kaludangan ning perang Bratayuda iki dadi srana nggone Abimanyu junjung marang derajating wong tuwa, jurung junjung marang asmaning Raden Janaka, junjung marang asmaning para Pandhawa. Mula nadyan abot dikaya ngapa pun Kakang ora bakal wegah. Ya iki ingkang gak antu-anturina pantaraning ratri. Besok kapan pun Kakang bisa wisuh getihing para Kurawa ingkang pranyata dadya kiliping pepundhenku para Pandhawa Siti Sendari. Pantes lonjo akan ngerso waduka kejawi namung sembah bekti kula ingkang tansah humiring tindak paduka Raden. Siti Sendari, yo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhat jroning pun Kakang manjing ana ing pabaratan aja kendhat. Gonira tansah manekung Uja Brata. Nyuwuna marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Muga-muga pun Kakang bisa pinanggih kelawan siadi meneh. Pun Kakang bisa ngisas para Kurawa. Pun Kakang bisa bali marang negara Wirata lan pepanggihan kelawan garwaku ingkang dak tresnani. Sampun ngantos kesupen pilih wonten ing mriki wonten satunggiling pawestri ingkang antu-antu rawuh paduka saking peperangan. Sembah kula nderekaken jengkar paduka Raden. Mubah datan musik Sang Siti Sendari brol Kang Waspa nganti kaya tangkis dadal nyumurupi tindaking Sang Abimanyu. Saya dangu ora kawis tinggal Sang Abimanyu sumerbet Kang Panon. Sigra gemprang playune kaya kidang mlebet jroning negari yang Wirata.
Putra. Kula wonten dawuh Kakang Mas. Bos mawis Kiai Pramugari inggih. Samangka ayuh tuntunan laku ning Kiai Pramugari. Kandinan manjing Tegal Kuru Kasitra. Abimanyu ora wegah nyawang kridaning wong atu aku Kurawa. Bakal neng kene nggonku ngatolake dharma bekti kula lawan wong tuwa semitra. Monggo Kakang Mas kula dherekaken kula ngembadhe nuntun lampahipun Kyai Pramugari manjing telenging Tegal Kuru Kasitra. Iya, kadhangku Kyai Sumitra. Hinggang puspitorum kasiring samirana mri kong seka duka paring dawuh ing kemekaten yayi nun sewu wale-wale menapa menapa ing ngaturaken menika jumbuh kan menapa sedyanipun ing raka ing Ndarawati ingkang mestinipun Pandhawa menika tansah sumindhi dhateng pangwaos paduka bebasanipun Pandhawa menika ngendika sklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu namung teka dinten sak mangke wonten wiyos sing pangandika Jeng Koko Prabu paring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabaran ingkang sejati yayi
Nuwun sewu wale-wale menapa? Sampun wonten tigang candra tanggal enggalipun ing dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndorowati kados ketaman pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ngupaya brahmana. Kuwiku mandita winasih sewa sugata menyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sare naritis semek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Nalika semanten nampi sasmitaning Jawata. Bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing neraka Ndorowati, Yayi. Nuwun sewu, Yayi. Boten nampa kula wantun amunggel dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula boten nampa arep barbah pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten. Namung sanget boten nginten. Wanci enjing Yai Prabu Sampun Prapto wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun Yai Kresna dene sowan dhateng negari Mandura. Tumuli Kresna waloka dhateng neraka ing Mandura, kawontenan negari Ndorowati. Lan badhe nganti ing neraka sowan dhateng negari Ngamarta, kinarya saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ing kunjuk paduka Yai Samyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndorowati ketaman pagebluk ing ngemadal saliring usada. Langkung-langkung mboten nampa kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Yai Kresna menika babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ing saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged ngudhari ribet menika kala wau. Mila sampun mboten nampa aneh menawi antawisipun Ngamarta lan Ndorowati menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila suru sanget panyuwunipun ing neraka ing Mandura. Dinten sak mangke keparenga paduka Yai Prabu suka sabiyantu dateng bot repotipun kadang kula ing Ndorowati Yai. Koko Prabu. Sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Ndorowati sampun kula tampi. Namung gandheng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging klebet Werkudara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa. Mila menawi wonten keparenging kalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndorowati. Nadyan Werkudara mbok dawi munggah gunung jegur segoro. Ora bakal wegah. Watu dados sarana waluyaning praja Ndorowati. Werkudara samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu. Nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan. Waton dados sarana waluyanipun negari Ndorowati kula mboten badhe selak. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan mlampah ing tebih. Kula sagah waton dados sarana waluyanipun praja Ndorowati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun praja Ndorowati. Koko Prabu. Koko Prabu, paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Waduh Yayi. Handadosaken suka marwata suta manahipun ing neraka Ndorowati. Ing ngemekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedhata tindakaken dening para Pandhawa, Puntadewa mboten badhe selak. Yayi, nuwun sewu. Mantres sadaning Jawata ingkang sampun kula tampi bilih. Negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing neraka Ndorowati. Wondene sabdaning Jawata ingkang sampun kula tampi, negari Ndorowati saged padhang tumuli oncat saking pepeteng menawi negari Ndorowati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Lenglengeng driya mangu mangu mangungkung. Mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin yang tantulusa amangku sang Jahutama. Oh, nalendra mudha wuse hangrerpa
Nalindra muda wuwu sing rapa miat langening kalangan naglar pandan moncar tinonlir kakunang surem surem sorotetan kadang kasoran pacaring dan ing basa kang negari Ngamarta. Sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma midhangaken sabdanipun ing Raka Indrawati dadi legek jroning galih. Nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan. Katren Joswanipun utusanipun Kelurah Semar Badranaya. Nenggih Kelurah Petruk Kantung Bolong ingkang nganti ngrayi Kelurah Bagong. Minggah Datuloyo nerwebek nerwebek pindho soto matangan karya kagiat kang samyong wulan Sinongwati jagat
kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra ganggeng awito denceng dencengan koko prabu dereng ngantos purnanggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Ngamarta sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Kaka Prabu jagat waisaning Bathara Wayatra jagat Yayi nadyan semanten Petruk menika tasih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos tumuntun katimbalana menapa wigatosipun Petruk Kaka Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawula nulistaken dawuh Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha rarja sak praptanira Petruk kantong bolong nunamit pasang kaliman tabe tinebine ing ladoni dumawaing tawang towang linepatna ing tulah manusinipun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung panakawan kula menika namung tiyang wingking sakumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk kantung bolong ora dadi apa kepareng ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Amarta yoyo Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripindayanun ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarja sak praptanira Panakawan berkampang estunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun yoyo Bagong lumrahi wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah sira ming matur tok tanpa ngubahake asta ngopo Bagong ngopo ya Gong emang kok lemu mlaku miring-miring isin ya aku terus isin ngopo mau jujur karo aku ora ngematke apa ora jamku anyar iya ming jame anyar kok lemu mlaku miring-miring aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke wah ming jame anyar kok lemu mlaku miring-miring abot lapis emas e waduh omong sak Bagong kok tuku jam lapis emas entak gorong dina wis biru saiki lha tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman jam piro saiki tengah loro nah kok wis lagi jam 10 kok tengah loro ngono aku tak blandangke oh ngono wis ngerti gone atret jam kok atret ora ono kawan Bagong keladuk gecul kumarucul jame anyar nggih ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isa mipik-mipik Bagong ora ketang mung jam pengestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa mekaten Bu sinuwun bukti kula kanca nggih sinuwun. Iya Bagong, ndak tampa mengestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendayanana ing kasantosan. Ponokan Petruk padha rarja sak pratamu. Pangestunipun sinuwun Ndorowati wilujeng bukti kula kunjuk nggih, Den. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk, nun nggih sanget anggen kalau ndadosaken jimat.
Ponongan Bagong Podorarjo ngantenipun Ndoro Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya iya. Bagong tak tampa mengestuku tampan ana. Nuni nggih sangat anggen kang dadosaken jimat paripe. Betul kantong golong Podorarjo saprap tamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjung. Yo tak tampa mengestuku tampan ana. Nuni nggih sangat anggen kang dadosaken jimat. Ponongan Bagong Podorarjo saprap tamu. Pangestunipun Ndoro Baladewa wilujeng bekti kula kunjung. Bagong. Nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe kurang rumangsani kleru mestine kowe tak benake gelem jare kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki pono kawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakamu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datulya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngarepe ratu kuwi nyembah, laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok. Ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kula wargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadhep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku yo memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi nalindra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niku wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket bi kok ngleleng ngono. Ora iki lho, tek iki lho truk ya ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman wae ora nesu kok. Wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina barbelan lho iki. Iya. Barbelan apa? Jam. Isih jam wae. Boyo wis togong mesake kancane ora ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih. Ya wis nek ora kerek tak kandhani sak karemu, sak tingkah lakamu sak karemu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Ngonten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mangbok takke. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggalih. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggale tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa Sinuwun Prabu Darma Kusuma iki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane dhek dijak salaman kawulane ora nesu disembah ya ora nesu kuwi ratu sik merakyat ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu dheweke sadar nek dhek dadi ratu kuwi mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong aku matur nuwun sami-sami sami. Mboten dados menapa sinuwun? Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku iki jane mingkir-mingkir benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, Piyayi Wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya. Ya ora patek. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Eh, Truk. Nun. Selamat te kamu. Ndoro Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat te kamu. Nggih. Wilujeng Ndoro. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro wonten dawuh sinuwun. Podorarjo saprapatamu wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petruk Bagong Podorarjo. Nggih Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kedempel nyambangi para panakawan. Iya. Pun wonten tigang sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel. Wah, wis panakawan do golek papan pendelikan. Mergani ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kedempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kedempel.
mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Heeh. Petruk Raharjo sak pramamu, kono kawan Raharjo sak pratamu. Wilujeng Darana Kulastewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Darana Kulastewa bekti kula kunjuk. Pono kawan wonten dawuhipun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul Bilung Teling Ron Klopo. Apunten ambek bilu wonten lepat kula nggih kula munjuk atur sopan duka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ing sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipunutus. Dipunutus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene ponokawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok, dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngonten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong tumuli kula ngejak Gareng kali Bagong sowan ngersani bapak nanjeke kahanane bapak tumuli bapak kula tanting ana apa to Pak jane kok sampeyan negel-negel kaya ngono nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh pergo anak-anak saiki mentas kabeh Gareng wis omah-omah aku wis omah-omah Bagong wis omah-omah nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paling dawuh, jane pengin napa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban, ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Mongko sing tak mong kuwi para satriya ing ngateteken ati suci, pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ning negara Ngamarta kuwi tak niati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng, mula Ngamarta kuwi kondang kawenang-wenang. Ning sawangen to. Saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta kuwi menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kahanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang ngadil makmur warata tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranatane ngukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk. Nggih. Lah, sranane aku pengin bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat.
kok arep bangun pura kencana wis iso diwestani. Pura niku papan, kencana niku barang sing larang utawa kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura kencana iki ora kok bangun papan sing magrum-magrum dumadi sapa Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku bangun pura kencana kuwi, pura kuwi papan kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang pangreng sinun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petro? Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Mergo kawula ora butuh dibyuki brana picis, kawula ora butuh dibyuki bandha donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut mbangun praja, mbangun negara Ngamarta saengga gegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe suwana ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe mboyong dhateng jengan dika sak kadang kadian keparenga tedhak wonten ning Karang Kadempel. Mas Tuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Petro, nun. Gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik ngono nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, mergo Pandhawa kuwi 5, ora ming punta dewa pribadi. Wah nggih monggo mriku langkung prayogi. Mriku ingkang dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werkudara Janaka Ndrana Klasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midanget ature Petro. Wis. Penemune Si Adi piye? Petro, nun. Yen bapakmu bakal bangun pura kencana, kuwi kegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake probya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan kegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kan rombolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku aljab bakal sabiyantu kelawan bapakmu, ya lair, ya batin Petruk. Heh, jan matur sembah nuwun. Ndara Nekula Sedewa pripun? Petruk kan rombolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika. Iya, Petro. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Nekul anu Sedewa. Iya, Petro, aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayone bapakmu mau luhur, Petro. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, nggih, jan. Kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kalian para pemundhen kula Pandhawa. Petro dalem aja seneng dhisik. Lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal, kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati? Iya, Petruk. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi
mencela-mencela ora iso dicekel gunemane. Mongko rawing koko Prabu luwe dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk, nadyan kuwi wong liyan keberayan, nang yen to luwe dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur, kulawarga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pranatan negara Ngamarta, mula ora kena diterjang, sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik, mengko sawise kuwi budhal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Waduh, Gong, eh? Mulih, Le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok ose iso? Kok iso? Lah iki Sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, Sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuke pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Ardiyasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuke pustaka Jamus lima sada ya arep ngopo? Ndarawati ke Taman Pegeblug Bagong, pisane waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus miyang jimat lima sada. Wah. Piye? Ah dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisike sapa sing keri dikereke. Mula wis ayo mulih. Perasaan dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik tru. Kuwi arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk ning aku ki nek omong ya meh ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Oh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki nang kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ndak usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Ning ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletek pikire. Iya, Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma, supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klinto anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau, Gong. Heeh. Meneng aku madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Sekecake. Heeh. Perkara apa, Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ke Taman Pegeblug. Iya pancen mengkono Bagong. Terus bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus yang jimat lima sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara tok rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ke Taman Pegeblug. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegeblug utawa Welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun hukumane sing gawe urip dhateng papan sing ora gelem dielingke, tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dhateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya, Bagong, niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu, sak ngertos kula lho, ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina, sing dadi Ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman Pegeblug. Mongko kudune Pegeblug niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina, merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna.
Mangka Sri Bathara menika sing dijuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe kok dijuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Iya. Nggih. Iya, Bagong. Rasane iki pertanyaannya. Pertanyaannya kuwi apa? Oh iya, iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK ae, Tru. Balik RK ora ana, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Heeh. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegeblok. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngaten. Perkara mengke ketaman pegeblok saestu menapa mboten? Mboten masalah. Sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegeton mburi niku pun mboten nonten ana medeni niku napa-napa jenenge. Ora ana asile. Udu asil. Mboten nonten prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten nonten opo Bagong? Sito. Anu napa ginanipun? Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klima Sada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sri Prabu Darma Kusuma sak kadang-kadian Pandhawa gangsal cacahipun. Neng niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Nek bahasane wis dodong. Ketuyung-tuyung. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klima Sada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring ngaten. Terus saniki kula tak nyuwun mirsa nek saniki terus ming dinggo tumbal monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem ateges pustaka Jamus Klima Sada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klima Sada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dhewe rampung. Iya sak karepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek Udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa. Niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa ming arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Terus wong sing ora seneng niku wae ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangindrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Lima Sada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Lima Sada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk dojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak tok iki aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Ngonten niku malah kira-kira pas. Ngoten, niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka
sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo Sembrono. Nek nganti diastosi nuwun Ndarawati, siji jebule dudu sinuwun Ndarawati ning pandalmaning mungsuh wis kebancut diasto, panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lanar sukertane bawono. Wah, derajate ming batur kok drangap-drangap nerweteh kaya bedhe sing mundhu pantegalan drewi kok grojogan sampe. Eh, Bangung. Ono kawan, Bangung. Biar kowe ora. Senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngene iki. Tru. Ini Tru, gentenan, Gon. Emoh. Mau pindah ngarep kok saiki arep njaluk. Iki ono masalah e. Masalah rampungi, kowe iki nek omong celkap-celkop, nek omong orang gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme. Saiki rasakno kowe piye Sinuwun Mandura nesu kowe. Aku ora ngece Sinuwun Mandura kok. Aku mung ngarani Sinuwun Ndarawati. Ning kowe ngerti ya Sinuwun Ndarawati iki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adiku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek iki. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kowe. Ha wis karemu. Wis kono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ha wis ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nek jam delok-delok nek jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gage saiki kowe tak takoni Wangsulana, kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali sinuwun kowe ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani to Yai Prabu Ndarawati ku panjalmane mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Klimasada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna ku panjalmane mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kok dadak iya apa ora iya apa ora. Anggep apa? Kowe wani ngerweteh gunemamu ngina wareng Yai Prabu Ndarawati anggep apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati niki ratu. Ing ngatasé kowe batur kok wani ngina karo ratu? Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak ecing meneng wae kok wong liya geger ki napa? Hah? Sing tak ecing meneng wae kok wong wong liya kok geger ki ngopo? Lho, aku kakange, Tru. Kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Emoh, ora melu masalah iki. Aku kewedan iki, Tru. Syukur salah aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati, lho. Mati tenan tok detikane kok bali muteri ngiwa. Ngiwa ya ben. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Ludewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali ning Karang Kadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petro kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa lima cacahe mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Tegese kowe wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali tegese kuwi wangkal. Asa terserah. Samana ajeng arani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis kuwani karo aku sarana kowe munek-unek karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngumanuman karo Yai Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awal yang kau menjabut nyawamu dan pancen kau sewijining abdi orang orang abekti karo bendoro Tru, nyawa lo Tru Dur Matur lo ya mas Dua pure Lawan, jangan takut Iya, tenang baik Somong, raiso ngerampungi
Sambrat iki. Jawahe tetel tenan lho, Kang. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Merek apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000 ngono. Pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kuwi du mutiara kuwi ming imitasi. Petro, Nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing diendhikake sing Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndorowati kok taman pegeblok niku nek cara kula mokal kalakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Kliwon Sada kok arep didadekke tumbal niku monggo nggo tumbal niku api-apie ming dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Kula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula itung-itung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Kliwon Sada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wah, ladalah. Yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngethek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho, niki adik kula. Ingkang rayu duna unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mangpateni sampeyan wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa kanggo dolanan. HP kowe mati do bingung golek charger. Apa? Charger. Ora. Oh, jenenge Tru? Embuh ora ngerti aku. Engko kandhani ya, Tru? Heeh, engko nek bar perang. Ngono niku. Mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong mlarat. Semar ki mengkere karo bangun pura kencana ki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo gitoe. Kon nyawang karo cengle. Wong mlarat karo bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo la iki. Gong, eh? Siap. Oke. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi aku rasa kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina ming parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros ae terus. Ha kowe apa-apa tok redike kok. Kaya mulane yo rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong mlarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk nimbang kawula cilik sampean kudune tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampean wis ora nggunakake tata krama, sampean ngunekke bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani karo Baladewa sing nawedeni apamu. Apa dumasamu aku wedi karo kowe? Basa terus cewek ngompong ngono. Nuwun sewu, kudune sampean tak basani. Ini mergo saka tekon sampean watak sampean sing wae ora wangun dibasani, nuwun pangapunten kula basa karo sampean. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampean senengane ngendak karo wong cilik, nek sampean senengane ngidak-idak karo wong cilik. Sampean mau ngasakne dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutho dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampean kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampean sesuk ora nggo ngadep ngersaning sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampean. Lha sampean aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampean. Kok sampean ngunekke bapak kere, bapak gedibal 17, bapak wong elek nyelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa-sapa anu sapa? Ismedianto. Du. Kok nganggo es kok? Heeh. Aku ya sok nyelok si es ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lare kok? Ismana. Udu.
Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Ismaya. Niko Sanghyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Niko nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampean, derajate luwih saka sampean. Kok sampean sing ngonekke Semar wong kiri, wong gedhi bal 27 wong elek nyolok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampean. Sampean sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng ndi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku bloko, kok krasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus truk. Semulai pucet wong itu. Terus wong suarane terus. Nek kowe iso menang wah gleleng lho truk. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksude iki alon-alonan wae. Yo. Kok tak takon. Saniki mang genahke, pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene wis ora wedi apa-apa kula agal ya wani alus ya wani padhang ya wani petengane ya wani iblis lanat mboten iblis niku tenan tak gawe sayembara sapa sing cilik gedene sangku kadhetane mbrote menang boyong pustaka jamus miang jimat lima soto napa sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadhetane Baladewa boyong pustaka jamus miang jimat lima soto piye gong saguwi rasa suwate sayembara perang ya saguwi wis ta ora masalah engko sing maju kowe piye wani ora aku rada tratapan nek wedi ora nek wani kok wani karo sinuwun sampean ngunake pripun tak gawe sayembara perang sapa sing cilik gedene iso kuwi kadidaning Baladewa wenang wayang pustaka jamus lima soto oke semono uga aku sampeyan boyong pustaka jamus kelima soto manglangkai batange Petro luwe wewe iya gelem ora moh kok aku ora aku mung tak omongke ben kowe cepet mati mati ndasmu kowe ora cepet mati dudune ngri papane wong neter kadhe medan Jawi kula jereke ndara medan Jawi yo lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Weh, metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahe dian. Omongane celekap-celekop. Eh semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petro wis entuk mungsu. Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur. Mongko kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsu. Lho lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petro kakang kula, Baladewa kakange Kresna. Kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Mbok ora aleman. Jamun. 11:05 jam bayi rumah saya Koko Prabu wong kendhawu Bagong nantang kalian Koko Prabu lho Bagong non kowe nantang aku apa piye nek sampean selo ora ana acara oke lho nek pancen nantang karo aku ayo mengono dene madhep rene aja madhep rono oh siap padhake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tangane lamun nyilih pustaka jamus lima soto. Kenapa pegeblok karo ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi paring sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Ais, pokoke kula ngluputke sampean nek ana apa-apa Petruk nganti cilik loro gedhe tekaning pati
ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Oke. Wadake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene papane wong Gandayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Hei, aja eman-eman. Metu jaba eman-eman iki. Rugi. Rugi le rekoso. Karo Kudoro. Owo. Mbok iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingung ke kaya ngene mau dijak tantang-tantangan bareng jak metu jaba kok emo. Asli aku nemen metu jaba aku. Teng mriki mawon ditecer kadidene. Lho, iki kraton e. Lah sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna iki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasandikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Wah, tenane. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Ngono aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan kok iki pusaka kok padhak kepil. Kowe berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Seneng metu kono? Nggih, nggih nyong ngamuten men guyon sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nune nggih. Kula tak medal Jawi tak ngelekke Petro. Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya ya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nune nggih, kula tiyang sepuh mboten sadhe elingke. Sinandrawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih. Pun iden. Yo, sing hati-hati. Noni ke? Pun iden aja nato. Yo, sing hati-hati Bagong. Dora nak close dewa ulang pamit. Yo, Bagong sing hati-hati. Bagong sing hati-hati. Balik saya yo. Ge, kelurah ngatos atos. Bamu isya sih, biar kayak itu. Tasik. Engkau tak chatting. Oh, ge, ngista akan dawu. Ngista akan dawu. Mana, kau nak perlu apa atau apa? Wei, dah isya nyinden to. Tasik. Mena aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak patani ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngeleke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya, Bagong. Pareng sinuwun. Iya, Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Yo, sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Pandane angel tenan Petro. Nek wis muni muring-muring wah, ning nek kula teko cep klakep. Rawani omongan. Petro nggih. Watake brangasan, brangasan. Wah, wis pokoke ngeri. Kawan nganten mawon kula ndak nek crita ndak malah kedawa-dawa. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nuni nggih. Pareng nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Pun nggih, Ndara. Iya ya sing ati-ati. Nuni sing ati. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Pun ndak malah ora iso apa piye-piye. Soale Petro niku nek nesu ngilani tenan. Yo aku yo ngerti. Wah wingi bar ngembrukke pemeyan barang. Pun nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Mungkin ndak mboten kajian malam sangking. Pun sing ati wis ya sinuwun. Iya ya. Saya ora cetha leh ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Yo. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Sayang wis ya. Yo. Tak metu tenan ah. Lah meng bola-bali kok ndak dadi arane aku ki kurang. Ha soalé ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola-bali kok ora tanggap ta iki?
keraton ki ora kaya resepsi, resepsi ki panganan metu terus nang keraton ki blas. Wedang kowe ora ana. Mbok yen 10-10. 10 apa? 10 butir. Nyayi menika kok ya ngendikane kaya mboten lho meniku nek cedhak Bagong karepe arep buyon terus. Ampun, mungkin ndak dadi pono kawan. Pun ngoten mawon yen pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangga nggih gamelan. Iya, iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Kira. Kok sowanmu ora nang cecaket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhet 200. Lho. Beto badhe menawa tak silisi kek. Dalat jeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh nggih ngestaken dawuh. Kae apa ora edan kae? Utang Patih kok sing kok nyaur aku kae lho nek ora wong nekat ra ora kelakon to. Wah, malah cilaka to. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng neng dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek butuhke saya-saya. Kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Onten pira? Manut. Oh, lah. Caidan wing arep njaluk meneh kowe kok. Wis ah, wis ora direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pait-pait. Yayi, kula wonten dawuh kok ora Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madal Pasilan kepareng maduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi kula namung ngeman dhateng Koko Prabu Mandura ing atasipun nglanggati dhateng kono kawan Petruk mangke mindhak malasa dipun erang-erang dening para kawula kepareng dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ing nderekaken Kanjeng Karo Paduka Kanjeng Koko Prabu inggih yayi. Werkudara nggih pun ngakang bingung paraning keng kudu ndak aturi pustaka jamu semyang jimat kelima sada. Wah, mung kari manut mbarep kakangku. Aku percaya marang penggali mbarep kakangku ing lantip panggraitane Koko Prabu. Menapa mboten langkung prayogi minggah wonten ing sanggar pelanggatan peminto dhateng panguwasaning dat kamurwing dat santem masak mangke paduka pikantuk kepadang dateng sinten anggen paduka badhe maringaken pustaka jamus kelima sada. Kadangipun Kakang Arjuna kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sasra biar padhang terawangan kula nutun. Kang mangkono budhalna kang padha sepo dara. Nggih. Tatanan para kawulan wadya palaja ngantun ingkang kasempyok ing aradan krana pangamuking Koko Prabu ing Mandura. Ya, estu dawuh. Pun ngakang nedya manjing sanggar pelanggatan meminta sing batur ing karya luka mbarep kakangku mestu padha dawuh mbarep kakangku budhalna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh purna katining paranggilan sanadya kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadhiraken sanggining perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ing sami ngampil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata
lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Narayana wau. Yeah.
dhisik ya ana ora ketang sedhela ya. Awak dhewe ngaturake apa wigatine? Bengi iki wis kelakon. Ya. Awak dhewe sowan ana ing Jat Karangsari, Karang RT 01 RW 13 Karangsari, Jatiyoso, Karanganyar. Ya, ning daleme sapa? Panjenengane Bapak Arianto lan Ibu Muryati. Oh iya. Hadi carane Supitan. Oh iya, Supitan. Panjenengane Mas Imam Mahdi Walimatul Kitan. Oh. Wis kelakon dek jal Rabu pon wingi Surya kaping 21 Agustus 2019 ana ing Karang Karangsari Jatiyoso Karanganyar kene. Ya. Kraya-raya panjenengane rawuh ning sudunge awake dhewe ning Yogyakarta. Oh iya. Nimbali karo awake dhewe sak rombongan suwan mrene ora ketang upama mbiyen ora dielikke karo Pak Arianto.